Lah viral lah. Ya ben viral ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita harus salam ya sekarang ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini Bunda sudah kedatangan paket. Aku kaget, ini kan Ngono. toh. Ngono nek aku itu paket langsung ngomong kudu apa ya? Oh, jadi PO katanya sampai tanggal 6 Desember. Lagi tanggal piro? Tanggal 12 wis teko, makanya aku kaget. Kan. PO toh iki. Terus guys, iki jadi video unboxing karena aku tak tutup iku nih, apa alamatnya. Soalnya kono kuwi guys, apa nek ngarane engko nek kene gak duwe video unboxingan alamate, engko mesti dirone paket liya. Wes lang unboxing. Senyum Tun. Nah, kita kalau konten sekarang harus senyum Maem. Nah, pokoknya harus tersenyum di konten siapapun harus tersenyum. Apa kuwi? Ada nomornya tersenyumnya Bu. Apa salah warna? Apa ide warnanya ya? Oh mau gani. Mbak Api. Wow, bisa tanggal filetku. Bayarin yang ngono. Astagfirullahaladzim. Padahal urung ya, Mbak ya. Mbak iki apa, Mbak? Iki celana. Pakai Tun, jajal Tun. Pakai kue. Pakai kowe. Pakai kowe, engko nek apik. Ibu. Dia ini padahal dia ini lagi bertuku handset. Dia ini berlangit tuku handset ya, Mak. Apa dinggone ngebel kuwi? Mas Sam tuku warnane ijo. Walah. Nek ngori ya. Ambek kanca-kancane ibuku tek. Iya. Wih. Wis, iki kayak iso sampai BB 100 gak sih, Ndak? Gede. Yo Mak yo delok Mak, olorno Mak njajal Mak batekno Mak. Mbak Api. Tak anu sing apik. Api. Tapi katoke ya apik kok, Mbak. Anu ya enak ya. Oh, yo Mak iso iki bayi dinggone ngene iki masuk ora jane? Ya nek ukurane yang anu ya masuk ya, Mbak. Ukurane besar. Ate mbok tokno Mbak iki kan nenek-nenek aneh, Mbak. Oh, gak apa-apa gak orang apa Mak, gak apa-apa. Nah, kan ketutup. Mbak Api. Delok madepene Tun. Tahu sik, Mak. Mbak Api, Mbak. Tapi gak kegedean ndak, Bunda? Enggak. Ketoke, Mbak. Kegedean kok. Masalahnya ngene yo, aku apa njupuk ukuran sing iku yo, Mas teh aku yo. Kuwi iki ndek koyo ikine pendek, Pak. Oh, sing Panjange. Panjangnya iki lak buta panjangnya iki. Buta panjangnya iki ngene anek sing ukuran ini ngatung ngene nek dino. Oh. Mas aku pengene ngono budak sing Mbak Intan. Ngakep Mbak Intan ya. Jas, Mbak. Jas ngelanyas. ngono. Ya sudah tak sejare aku. Nanti jasnya Njajal lah. Sik amen tan sik. Ngisore bentuknya kayak dilingkis ngono lho. Luke iki ndekne iki kayak dilingkis. Tapi enggak ya. Tapi enggak. Jadi kok dibeda warna, guys. Kok ceromono abune rada dituwekno ngono, ben kesane iki kayak dilingkis ngono. Api pira mang 150? 154. Internet diingi pira ton kowe tuku handset pira ndak? Ndingi ibu deh. 100 tidak 100 piro kok mana. Ngajak sithik ya. One set yo wajar guys, regane sakmono karena yo one set jenenge kuwi kancing kuwi yo aku sing lagi berkecimpung di dunia bisnis ngene iki ternyata kancing kuwi regane yo per picis nek sing 5.000. Nek kene golek sing gratis sing apik lho yo. Terus mari ngono rong bahane, urung jahitnone, urung cetak labele, urung packinge, kuwi kabeh dhuwit. Ya, Mas Sam, makanya nek one-set rego 100.000-an munggah wis hal wajar menurutku. Aku Mas kan nek website iki ora bingung golek celanane, Pak. Ngono lho Mas. Iya. Kadang kan kita juga atasan kita ngisori opo ya? Kita ngisori opo ngono Mas nek nggo kayak iki kayak bepergian santai iki cepet ngono lho, Pak. Iki wis iki ngono lho. Terus nek iki kan sing tanya iki kami Bunda iki ki one-set ambek salwa. Berarti kan aku kan untuk sampel ya. Untuk sampel ki terus mari tak kana salwa karena nek kae biyen yo tak jelon sampel dan ku di ACC kan. Terus mari tak jelokno neh, wah sampel neh aku yo ngono. Yo Mbak, tapi iki one-set yo wah aku yo ngono. Gede banget Mas. LD 130 kayak ini gak salah. Tapi dia tulisannya
all size dah. Aku pikirkan lah iya mak, maksudnya nyaman. ini tinggal sehari-hari nyaman kan mak. Terus Terus aku ngomong apa jenenge all size sok wae LD-ne ngono. Masih semua ukuran iso masuk, tapi tinggal dek ternyata kak warang sangit nih. Jadi awake cowire kabeh gede. biasa gak sesare bunda. Terus aku ngomong, wah kita event set ki tinggal bunda sedeng deh wah. Aku yang ngomong ngono. Terus mari ngono terus dijajal bunda lah sedeng guys. Jadi sendurane tinggal bunda sing isore. Sing isore tinggal salwa. Ya pokoke sonone aku ngono Dek. Heeh, karena dia seneng banget ambek brand jenenge Kimo apa sih? Kok Kimonik sih? Kylie opo ngono lho guys, lali aku jenenge. Iki iki dilepas e. Benike. Bisa. Siapa orang? Nah, wes. Pilek kowe. Bisa ya. Gue ndak jajal dah. Ya tak gone kene tak gone tak. Tak coploke aku mesti sisan tak coploke Tapi Mbak. penak nek nganggo jajan di dobeli gak penak, Mbak. Iya langsung dicoplok dadi mesti roh. Dicoplok ke setting. Dicoplok ke setting. Lah pira, Pak? Ya ben pira le. Oh alamak, mak diet, Iya apa aku? diete turun ning solongan. Alah, ngono. Kok koyo kae cok. Dadi ki mau iki bareng Mas Dukun. Jare Mas Dukune kowe nek pengen kuru wi, kowe turunem ning gone solongan. Terok, Mbak. Terok. Soale dek iki ning dukun kuwi, guys, bar nggawa gula 2 kilo, rokoke 1, terus ambek apa jenenge mbok super ambek teh oleh, super mie oleh karem ngono. Engko tak sepil, guys, jenenge dukune nek kowe pengen. Nek kowe pengen nyantet wong ya iso kuwi dukune. Rene. Delok mundur. Mundur. Wah. Babar pisan kae. Api ndak cuma dhuwure mendingan cilik nasi dik ben bunda gak ketok tambah gede. Tapi nek untuk sikilem malah dadi sikilem dadi ketok cilik karena apik. Iki kan memang ya aku kan budak gini ya, Pak. Nek kok aku juga ukuran si cilik, dek kok crop ngene mendhuwur ngene. Heeh, terus Oh, makanya aku ki gak popo mesti kayak kegedean lah, gak popo sing penting iki tuh panjang kan. heeh. Kan ya pengen panjang kok. Iki tak kan nyilekno gini. Kan boten deh. Iya, menurutku rada dijero sithik ben ora terlalu gede banget karena kan nek wong gede aja terlalu nganggo gombrong-gombrong. Berarti ini sampai nih. Ya, benar banget. Ini Bener banget. Iya, heeh. maksudnya kita Katoke tapi wes gak usah ndoan. memang cuma sajane iki nek kaya ukuran di bawah ini iki katoke lah aku yo muat cuma aku ki ngudak iki lho Pak dan nek ukuranku ngene kan yo lucu ya Pak ngono lho kurang Iya, kan maksudnya kan yo wis tuwek, mosok yo pengen crop top ya kan. crop top kan otomatis kan area Heeh. pi kita kan yo kok malah terlihat jeplak. Bener banget. Tek tumben iso menggolek wansa tapi. Ya. Hmm. Iki ana warna biru. Biru apa ya? Elektrik. Biru apa denim? Terus Ngono kuwi terus karo biru dongker. terus sampai iki mau gani. Iki Tapi sing anyar sing seri warna baru iki. oh. Lah yo nak pendelok iki. Pendelok rene. Mbak, Apik, Mbak. Mbak baitan tukono, Mbak. Padahal dia iki lagi berteko 200.000. Aku tukokna tak nggo sedeng. Bukan se. Lah wong andi iki lho wansetmu lho baru dateng sing warnane ijo olive. Pengen tuku kanggo benda. Terus juga terus Intan apa ning ndi tak takoki. Tanggo metu-metu main benda. Lah kene gone kita ora stelem yo koyo ngene iki nek. Halus ya maksudnya ini. Ngono deh. Baliknya ini. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga aku pinaringan rezeki sing Amin. berkah barokah. Amin. Kuwi lu meber ular nek pemirsa kabeh
Amin. Amin. Sabar tuh, nanti nih bar gajian ae. Nek gak ngono bulan depan ya. Kena sesuk kena minggu kena ambek papa kena apa ning gone. Iya, kenapa ning ngebel? Ning ngebel besok pakai ijo itu aja, ya. Yo, oke. Pakai yang ada dulu ya. Iya. Nek tuku-tuku aja dibuka ning ngarepe Intan. Wong tak jarak jen malah. Iya besok. Iki maksudnya nek bangsat ki ngono ki mang. Gak usah bingung ngisorane ngono lho. Terus piye Saya ora tau nganggo balset malah mbok iki lho. Aku ki nganggo daster. Wong senengane ki nganggone apa blanjuran. simpel ngono lho Mbak ya guyuk simpel. Piro, Nduk? Apa nih? Sekitar Wih, 15 podo undi-undian mek. 154. Ngene Mbak Intan iki pire? Iya, Satu sama tuh podo ya. Lah nek balset re undi ngono ki mesti regane sakmono. 130, 140. Lah kan nek atasane tok mesti biasane kan 80 ngono kan. Lah iya ngambil tambah ngisorane ngono. Nek balset tetep regane 150. Udah nganggo ngene kabeh. Apik ya. Mau gran. Tak pikir bahasa sok gak iso celana. Yo nek digokno nek gak iso kan kok rodok diet ya. Rondok di kon pinarak ngene terus dinggone celana ngono. Aku anggitku pe warna kuning iki mbok bodo. Ya, Kuning. Kok ben engko kene ben foto ning gone mobil kuning-kuning ngono ki HP. Aku mau apa aku keluar dari grup nek ini. Kenapa dah? Kene ireng wis, ijo wis, terus dengi pink. Kok terus yang nyilek bajane Kinara terus nyilek ning ngarep foto. Nah, iya kan matching. Apik dah. Iki sing podo bertanya baju barongan nanti keluar apa warna apa gak ngerti tak sepi lah guys, tak sepi lah engko nek pas wis bodo. Pokoknya seperti biasa aku meneng-meneng ae, pokoknya kabeh engko tak akan tuku engko ngono. Tahun ke tahun iku sing milihno ning gone nutur apa aplikasi nukokno kuwi pasrah karo Repa karo Bunda. Pokoknya aku ki manut. Pokoknya nganggo sing piye. Lah kok nganggo kuning kok gak kuning. Lah Nganggo blonteng malah blonteng. ya Bunda nih. Sampai dijukokno ngombe ayu ki mesti. Kelak. Tapi nek amak nggon-ngonan. Yo trek molor nih Mak Jan. Mesti ki nggo ngene-ngene digo opo penak ngono. Aku split. Gak maksudnya kan, nek nganu kan suwe emak, nek bahan kayak apa daster ngono iki kadang iki nggo ngene kuat iki gak selain coklat. Ora apa? Ada dongker. Enek biru dongker, enek biru. Kita ndek iki lagi. Iya, piye. Mangguan saya tombok kali-kali. Men ketok maksudnya ki ben guyu kok Mbak tahu ora nek sing inget. ora. Sampeyan sing pas di Klano Repa website kae, rong tambok go blas Intan kae. Tahu sing rada pink karo apa kae. Perkarane ndumurane apik, ngisore dienggo ki metutu terus dadi sakmene lho, Nduk, Pak. Oh, cingkrang. Iya, katoke dadi munggah ngono. Oh, berarti kuwi gone panjang terus rada gedhe nongkot ditambahi kain sing polos Sing ngono. maksudnya sing kondure. Heeh, saka ndure. Ketarik ya, Pak. Ketarik, Terus ndure, Mbak, nyedit ning bawah Ya, ya, Mak. ditambahi. Iya, Mak. Iya, Mbak. Ndure ditambahi. Dadi loro-lorone munggah. Pi happy ku mati. Ibu stres sesuai rasano. Gede iki penjajan 150 ke penjajannya kowe. Nek aku terus terang ya ora tuku iki kok ya alhamdulillah kok rezeki kok ngene iki lho digawe Mbak Putri. Iya. Nggih Mbak Putri. Kowe ora usah nyandang lah rapopo sing penting anake sing tuku ya Mbak. Sampe yo ngono ya Mbak. Wis rapopo. Aku ki yo kadang yo pengen nyandang Mbak yo anakku yo tuku ae terus iki yo. Aku saiki yo Mbak. Mogone Mbak Dewi, Tiga Dewi, mogone Mbak Putri, mogone Mbak Ki Mbak Yu, mogone Mbak Repa. Pokoknya Alhamdulillah. pakai lagi muat Mbak aku. Ngono ya Mbak ya. Iya, Mak. Ngono ae. Tunggu ya tan sabar. Ya, ngenteni bayaran. Bayaran minta kerja apa? Iku ngeplok.
mood deh. Lagi kamu. Oh, lagi gak mood. Tapi yo agak gelem-geleman kena apa? Aku pengen diem aja. Aku mau geleman. Pokoknya sepanjang video yo mau geleman. Nek mau geleman yo wes sih. Aku pengen diem aja. Mau iki kudunya apa, Pak? Yo kuwi ya Ipori men gak mati. Aku pink. Enggak, mbok aja langsung ngono. Kan gendah ya Mbak. Ya wes aku pada main aja. Nang wis ana aja. Sesuk lomba ya mak ya salah ya. Cangkir, Kencur ya. Oh, alah. Cengkir, Kencur, cangkir, kencir. Mbok mak wis kareke mak. Iya enak. Sewenengen guys lho. Wah, sumpah guys, benda iki anggere untuk website yo sewenenge ra kabeh ama sam. Apa yo kae? Sing pas apa kae? Nek kalian takut website bunda kuwi biasanya enak sing wis tak sepil ning gone TikTok. Enak sing wis sepil bunda ning Instagram juga. Cuma tapi nek sing kadang yo enak sing sepil guys, tapi website bunda ya akeh. Anak sing coklat, guys sing anu sore rodok. Adine Irang-irang kuwi. Iya. Ngono. Lumayan lah website bunda iki maksudnya bunda seneng nganggo website karena aku mang ringkes. Terus sing jin kae tapi rock kae. Kayak yang digoni Malang kayak. Tapi ki ya apik lho ndak asli. Dekne ketok mewah karena aksen brand iku lho. Mas iki Brand iki dienggo rodok resmi sithik iki iso. Heeh, terus iki juga mbok ngisore cutbre ngono ya wis apik nek wong gak pengen luke beda ngono. Dadine men gak mesti kok one set terus ngono lho, kayak ngisore mbok ngono cutbre ku ya apik. Ngono. Senengan guys, sisan. Seneng aku, Pak. Dah, aku tak ising ya. Isingku wis muntup-muntup guys. Makasih. Selain Mbah Dukune menganjurkan untuk tidur di solongan, Mbah Dukune juga mengajarkan untuk kalau sarapan itu jam kalau sarapan itu jam 10 ya guys. Jadi nih Mbah Dukune itu mengajarkan untuk sarapan jam 10. Habis itu turun ning gone solongan. Nah, itu. Jadi kemarin kita tuh habis merdukun ya guys. Delok menuku hari ini. Wow, menu hari ini apa aja? Ada serunding yang kemarin itu. Terus ada apa ini? Kacang. Terus ada apa ini? Cecek. Terus ini Kuwi kayak lapis loh. Rendang raro. Terus ini Sambal goreng kentang. Terus ini? Ini ayam, ini mie. Ini ayam. Terus ini ada betiti guys. Betiti. Kalian tahu betiti kan yang gini jenenge apa ya guys? Jajali komen. Nek sing Neng GM jenenge apa? Hah? Amplak. Neng Malang apa dah? gak enek Malang. Betiti kene neng Malang. Kok sini. Kerak. Gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kursi sing gak sugih. Nanti bener. Amin. Amin. Bismillah. Sarapan ambek kuwi guys, apa kacang apa oseng. Aku jane apa kuangan iki ambek kuwi krengsengan kacangku. Yang rasanya. Mana kacang? Aku nek bengi turu gasi, tangiku pun yo gasi yo. Ora salwa sarapan mbek iki mang ya Allah. Piye? Gue enak dan. Sampai. Gosong-gosong. Sampai senggosong-gosong itu dia. Tenang. Wow, yes. Ngomongnya jam berapa nih? 2:30? Jam 3? Apa 2:30? Nah, kita jam 3. 2:30 sampai jam 3. Oke. Kan nek pelajaran tambahan kadang kan yo ditambahin neh to karo guru. Jam 3 terus engko nek misalnya butuh tambahan lagi setengah jam kan enggak apa-apa. Karena ya wis mendekati guys. Delong kasus lulus. Kelas 3 adalah tersingkat. Kene iki sekolah mau berapa bulan dah? Hitungannya ya. Agustus, September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret, April. 9 bulan ya, 9 bulanan. Gak sampai setahun guys. Masa 9-10 bulan lah. Kelas 3 gitu. Kelas 3 sangat-sangat cetik banget. Dia yo wis sampai bar, Salwa yo bar SMP lah mlebu SMA. Aku dirasa mangan aku berkat.
Yes. Dene ya wis ngene dene aku ning ndi Mbak terus tanganekno sak sreke atine nduk aku yo ngomong ngono tapi gak pengen ning SMA ning Mas aku yo ngomong ngono lah terus nek aku gak klebu ning kono Mbak yo insyaallah masuk wong apa kudune iki yo berdoa berdoa mbek diusahakno aja langsung kowe ngomong gak masuk ngono aku yo ngomong ngono wong iki gak sing roh aku yang ngomong ngono bejone wonge gere sing roh nek pamau gak klebu rono ning ndi Mbak yo cari-cari sik engko kan iso SMA 2 gak apa-apa kadoan lah engko berarti koyo kudu tangene rada isuk maneh aku yang ngomong ngono dadine wonge gak usah cetik ngono lho aku ngono soalnya dekne iki kuwi guys mer-mer kuwi lho umure dekne umure dekne iki 6 ngono lho dadine makane kelas 3 kira 14 tahun kelas 3 lah ya 14 tahun kelas 3 guys sedangkan SMA kudu berapa masuk kuwi sekarang kita 16 kita iya ini iki padha kaya aku guys aku lulus iku ya dengan umurku sing 16 mlaku 17 kuwi aku lulus SMA 15 berapa bulan 15 lah kuwi dek iku asine nek gak jalur perpindahan orang tua soalnya kan umurnya juga kurang umurnya kurang padha guys karo putune Mbah Rup kan sak umur karo dek sak bulan nah iya umurnya kurang yo aku kan ngomong kan enek jalur prestasi enek jalur ngono ki ane yo kuwi dicoba nduk aku yo ngomong ngono terus aku yo ngomong kok nek mama SMA dicoba kabeh aku yo ngomong ngono maksudnya hal-hal yang menurut kowe orang pernah kuwi cobaan aku ngono kok nek nyesel kayak Mbak Repa tak omongi ngono ndak Mas Sam aku biyen iki ditawani kabeh ndati kon masuk kabeh cuma tapi aku aku mengandalkan malesku jadi makanya kuwi gak ada pengalaman ngono dan kuwi maksudnya dene tak tuturi ngono aku aja ngandalno malesem kabeh dicoba selagi kowe orang roh kuwi piye kabeh dicoba aku yang ngomong ngono terus dekne yang ngomong iya ngono Cakku iki piye ya guys ya, dekne iki lebih menunjukkan untuk dekne iki pinter iki hanya di sekolah. Nek di rumah dekne iki kayak blagak sok kayak bocah cilik sing tuturane wangi. You know yo kan? Maksudnya kedewasaan dekne iki gak enek ning omahe. Belas kilo Mas Sam. Tapi nek nang sekolah dekne iki walah tenan lumayan, sumpah. Kira gurune gak percaya. Karena emang nih omah iki ya Allah sangat bertolak belakang dengan sifatnya dia ning sekolahan. Makanya gak percaya ngono nek Salwa ki iso mimpin bocah, iso kayak menertibkan bocah. Sedangkan ning omah dia iki gak tertib. Tapi iya namanya. Iya kan dia kayak lah bertolak belakang banget. Pas zaman SD ning Minahasa ya. Ya ketua kelas. Lah iya makanya iki gak percaya kan nek iki ning sekolahan dia nambah ning omah iki beda banget. Kok dua kepribadian masalah. Aku tahu ya. Pribadi ganda. Nyiapno kanca-kancane ngono nggih. Ketua kelas kan mesti nek SD kan disiapno ngono. Biyen tebak waket ah. Kayak bapake kan suarane. Wah. Pak ing mah-men enggak anjen. Makane kuwi yo ngono lah guys yo. Gak tahu jenenge dekne mungkin ning omahe pengen koyo isih ngrasakno ditimbang-timbang maling dekne iki ngono. Dimanja. Ya guys, terima kasih kontennya. Ditunggu nanti konten selanjutnya kayak bakalan mukbang deh. Ambil Salwa tapi yo mboh iso enggak karena jam 3 dekne lagi pulang. Iku lho sing mochi-mochi lho. Lah iya makane kuwi apa tak cobai. Nanti aja nih ngono guys. Ya wis guys, terima kasih sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.